Mbah Karso. Nggih. Omahe sumpung ditinggal melekan gone Mas Nadir. Iya toh? Nggih. Wis ora apa-apa wong jingine ngrungokno Zakia iki kok marai ayem. Sapa ngerti, Mas? Heeh. Kadung cocok. Heeh. Diimbui meh ngono karepem. Ngerti wae lho. Iya. Ayo, diterus sama nek. Yuk, yuk. Jan suwung neng nek krungu-krungu Zakia iki yo mari ayem. Ah, njek leres to, Mas. Sayo Rina iki lagi mangan jambu, aja diaru-aru. Aku rada lali. Monggo Mas Saiful mawon saya nyokorke. Ngono ae. Gunung.